para sesepuh aji sepuh para pepunden ingkang tansah ginebekten langkung-langkung dumateng wonten arsanipun pangembating praja wonten Bapak Kades Bapak Lurah ingkang tansah kawula hormati ugi sajunjang prangatipun saking pemuda Karang Taruna ugi ingkang tansah kawula hormati. Dene kawula wantun sumangtaka wonten arsanipun panjenengan sekawit sepindah kawula ngampil kamardikanipun panjenengan sedaya ingkang sabeglelenggan lawan pangandikan. Mbok bilih ing samangke kawula matur sederengipun kawula matur langkung rumiyin nyuwun pangapunten sekawit kawula menika menungsa wangkah tesih kagungan kesalahan kelepatan niku dados sandanganipun tiyang gesang wonten ing alam dunya. Tentunipun kathah kekiranganipun. Sekawit kawula menapa wonten ing siang menika kawula wangkir ngadhep wonten arsanipun panjenengan sedaya. Anggen menika kawula menika sabektipun utus saking keluarganipun panipun Bapak Karsum utawi Ibu Rasinem. Lah sing tujuanipun sepindah menika Bapak Karsum kalian Ibu Rasinem menika nembe kemawon mentas nggih menika angijabaken putranipun kakung nggih menika Nak Aan ingkang pikantuk nggih menika Mbak Arum nggih menika putrinipun Bapak Karno. Lah dene wonten ing siang menika kenging menapa kok wonten beras kuning utawane tumpeng robyong sing disanding nang keluarganipun Bapak Karsum utawi Ibu Gonom utawine Mas Aan. Sejatosipun niki ngaten dumateng para rawuh tek dekilna mbok kurang dekil tek jelasna sing sejelas-jelase mbok kurang pas nggih dari pangapura. Sing intine tujuane niku Ibu Gonom menika duweni anak lanang nggih menika Mas Aan. Lah nalika rumiyin menika Tesi Alit menika dipun ganjar niku dijipun sobi wonten Gusti Allah menika dipun paringi sakit dipun sobi. Lah menika boten sepi anggenipun Ibu Rasinem utawi Bapak Karsum menika nggontenaken obat ditambang nang anah ngeneh boten mantun-mantun. Lah menika kersanipun saking keluarga menika Ibu Rasinem dipun bektok wonten dalemipun almarhum Mbah Marta utawi Mbah almarhumah Mbah Sawiyem anggi menika wane Masaan. Lah menika dipun bekal mriku ngantos Mbah Marta almarhum menika ngucapaken mekaten dumateng para rawuh. Walah nang bocah kok wis gering mriyangen bola bali mari ngeneh ya dimari-marian mbok besok kowe gedhe para slamet menangi gundul sunat utawane gundul bojo para slamet ora ketang sepengadang sepenginang bakal tek tanggapna lengger. Niku sampun kesembadan dinten sakmenika anggenipun ucapanipun almarhum Mbah Marta Busro anggenipun dawaken pisanten nggih menika dumateng keponakanipun menika Mas Aan menika kados ngaten. Lah kenging menapa kok anggenipun ngucalaken pisanten niku dipun sramnani wonten tumpeng robyong utawi kupat luar sing isine beras kuning. Lah tumpeng robyong menika maksudé tumpeng tumuju maring pangeran. Robyong menika kangge ngrobyokaken muga-muga anggenipun bangun rumah tangga dumugya pemrobyong dumugya Apu Putih Yusma. Lah menika wonten sing jenengane kupat Mas Aan Ibu Rasinem Bapak Karsum menika tesih kagungan lepat. Lah sak jroning kupat menika wonten beras kuning. Beras menika nyuwun seger lan warasipun benjang kapan.
lakune menika kangge ngeni-ngeni kapan bakal kelampas sampun kelampan dinten samenika. Dene wonten arta penata menika kangge netepaken sampun dipun getepaken wonten ing dinten samenika panjenengan dipun kapurintekseni sedaya mawon nggih Pak Ibu. Lah mugi-mugi menapa ingkang dados nagaripun almarhum Mbah Marta Buslo anggi menika sampun terkabul wonten ing dinten samenika dipun suwunaken dumateng luhuripun Bapak Karsum Ibu Rasinem, luhuripun Bapak Karno Ibu Karno. Mugi-mugi sampun nekseni wonten ing dinten samenika dipun sesekaken dumateng dinten 7 rangkep gangsal sasi 12 Indus kawan. Sedaya dipun peroni nekseni menapa ingkang dados hajatanipun Ibu Rasinem tiyang sakeluarganipun. Muga-muga rahayu alaili kegawa Banyumili awang wong kegawa Baratagung rahayu.